Serampat asal, ya, betul nggih serampat ya. Oh, cimo, cimo, mumet mikir cicilan. Alah, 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 jogetnya gosek. Kok kudu joget ae sinden iki. Agar sinden kanginan wonten niku Pak Iki. Mawon. Kula niku mboten nopo apa niki gamelan ditabuh lho. Heeh. Terkliwate kula jogeti. Masa? Nggih. Termuat gamelan niku nggih. Wis, wis, wis. Piye, piye, Mbak? Piye, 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 Mbak? Nek terkliwat jogeti sampean piye? Pisan kas tak tokone mak. Piye, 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 piye. Wis, wis, wis. Eh, bari senengan. Wis. Kok bendal-bendal jablas negoroan lho. Bocah kok sering kok apik ngono ya. Mbak sesuk kanu Mbak nggih. Pripun? Numpak truk nggih. Tahu Mbak ini numpak truk gamelan. Lungki sejarah. Zaman biyen iki numpak bis mini kae. Nate truk nate napa pickup ngoten niku nate. Terus op numpak apa sih terakhir iki sing iki krungkep kuwi? Kadang-kadang. Kowe kae pas tanggapan iki jol numpak ambulan iki jol. Oh nika pas kesuru-suru nika terus nunut ambulan. Disandar darani pasien, tapi dikei dalan terus niku. Oh iya. Yes. Akhirnya tepat waktu. Malah aman ya mas. Aman. Oh iya. Aku mbak ini yang juru ambulan di berpelukan terus ini. Aku kan mati. Takut mas. Lah aku ya wedi kok bodoh. Kayak po. Po karupeh. Yuk serampat, serampat, serampat. Yuk, monggo. Mas Doyi Trihandoyo. Indah Sandirono. Iku kan dadi ban ketoprakno cara biyen bupai ini gayek nek cara mbang. Apik-apik, heeh. Rontok dhuwur sithik engko digone sepatu Hansip. Kuwi yo nyepelekne. Lah kan deteke mak gayek rontok dhuwur. Oh, sia-sia.
Coba Mei karo Lila, Mei karo Lila. Mei Lila. Karo Niken Salidri Bang Telu. Ah, Niken yang tengah. Tadi bertiga, bertiga. Tiga bidadari lagi nih Mbak Kim. Heeh. Gini gini gini, pacar-pacar bidadari do medun ning dhuwur sumuk. Ayo ayo do. Duh. Ayo. Gini gini nak, gini nak. Ini main ketularan kondang ini kan gue tadi ya, kan yang tengah. Mei barang makmet di Joko. Ben anget Pak Julang. Anget kan gegeden kaya tawon ndas. Ini kan sedina makme ping pinten, Dik? Kula kalih. Oh, ping kalih. Mei ping pira? Eh, papat. Heh, nggih, Pak. Alah, yo. Ping pira, Dik? Mei ngemil terus kok. Makme ping pira? Ping kalih gian, Pak. Oh, nang piringe tumpuk undung. Lawuh sego tumpangi lawuh neh. Kalih wakul, Pak. Oh, jejere kae Mbak Lila makme. Nggih. Sedina ping pira? Kula sailinge kula, Pak. Oh, ya wis. Kadang railing blas ya. Ngemil mboten? Ngemil iki udut lho. Nggih. Mas iki jupeng nginjing saking Jambon Ponorogo. Weh, nggih. Nggih. Nyentuh tembangan. Oh, nggih. Bucah telu rembukan sing kira-kira lagu sing sigrak dangduke seragenan. Ayo ngopi masih. Aja ngopi masih wis metu kok. Aku terus kelingan cicilanku ya anggere nyanyi. Mumet mikir cicilan. Nganu. Lagu sing sigrak nduk ya. Akeh ngono pambudutan lali janjine ngono. Wiso. Wiso tresno ono wis iki mau sore mau wis. Wis. Sing cekak nduk. Ono lagu wiso tresno sisa sego ngene. Lali janjine nggih. Nggih. Oh, bertiga. Oh. Mai wis iso swara cilik bareng saiki kok. Sampun, Pak. Teknike diapun ajari Mbak Eni nggih, Mbak Bu Eni. Nggih, sampun. Kuwi nek pas prei niku suwan Bu Eni, Bu Yuyun. Njaluk ajar nyinden. Kon ngeterke Mas Bagus. Ya. Bagus ki sing dipenakne lek turu lho, Pak niku, Pak. Dipenakne lek bubuk nek aja ngeterke kula niku. Kowe kok ngerti nek arep keterke kowe dipinake le turu. Lho, nyatane mboten. Mboten ate diterke Mas Teh. Oh iya. Iya. Oh niku meh nganu sampeyan cita-citane meh nanggap wayang nek rabi. Amin. Rano gamelan wayang tok. Yuk lali janjine Mbak Mei, Mbak Niken karo Mbak Lila. Dados. Tak jiwa, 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 jiwa.
nuwun Mbak Niken. Matur sembah nuwun Mikit. Nggih, Majelang, makasih aja. Sami-sami. Nah, matur nuwun. Bacutke lakon wong awake dhewe iki nderekke Ndoro Puntadewa, Ndoro Janaka, Ndoro Werkudara, Swanyang Saptawarga. Heeh ya. Nek tetembanganmu malah ora mireng apa sing dadi dawuhe Sang Penemban Abiyasa. Lah iya.